loro mriko sing jenenge kasuwargan jati iki ya kaya ngene iki. Ora ana sing nyarusi, ora ana sing ganggu gawe, malah kaporo tumraping Gorjo Kumoro pribadi samengko kasuwargane Gorjo Kumoro kuwi ya mung titi sing widowati ingkang sampun dados gegandhelaning ati kang kudu kula upati ngantos dina samangke. Waduh, siluwun. Wanggiya, tanglet kalian niko putra paduka. Seneng napa mboten? Duh. Wonten ing alam prangantunan niku seneng napa mboten? Kula mboten pengin takon, mbok sampeyan dhewe sing takon. Waduh, Ger. Kekoyetmu. Nggih, tos pundi Kanjeng Eyang Prasto yetmu? Kowe lak ya padha aku to. Lah ya ora seneng to mapan neng kene. Sampun dados prasetya kula minangka jejering putra Nalendra. Duk nalika semanten menawi to ing sak menika ing alam pangrantunan kula tansah ngawula, tansah nyunggi-nyunggi. Ingkang Rama pun Kanjeng Rama Gurda Kumara. Wah, iki anto kula ing alam pangrantunan sampun dados yetmo. Niku mangrungokke man. Mangrungokke. Iki anak karo bapak padha wae. Loh, ya kudu ngono. Waduh. Wis sarujuk lawan Kanjeng Ramamu to. Sampun dados kewajiban kula Kanjeng Rama diwaji lho. Marana ya kok kabrek ya sarujuk kabeh to. Nah, mangrungokke. Mungkin sampean pengen golek swarga jati mlo mang goleki dhewe ora usah ngejak-jak. Jare ku ora. Ki apa? Padha karo aku apa padha karo sinuwun? Lah. Oh aku dhewe. Lah dhewe. Waduh. Nanging to sinuwun. Pripun? Mbok inggih sampun. Paduka menika mboten sisah. Goleki malih titi sing widowati. Napa mboten kemutan? Sedaya menika kedadosan menika awit sedya paduka menika. Kados teng alam pangrantunan mboten saged minggah kasuwargan jati. Menika awit dungkap rikala semanten paduka. Oyak-oyak Dewi Sinta titi sing widowati. Hamba nggon sampun cekap to. Kanggone Gurda Kumara kuwi ento durung cecaketan lawan widowati kuwi durung rampung. Lho, dereng rampung man. Kula. Kula kalian paduka menika menawi sampun pinanggih, paduka saged ngupaya menapa anak kula Bekoyet mau saged ngupati anane titi sing widom niko. Kulo sampun lego, kulo anggap sampun rampung. Ya niki dereng man, dereng. Sinuwun, kulo mau ngemotakan. Paduka menika kados pundi to. Menapa mboten rumaos pilih sedaya para kawula prajurit. Nayaka praja sakabeh menika kalepetan dosa paduka. Boten saged minggah kasuwargan jati. Mang baleni man, sampeyan ngendika napa? Sedaya menika kalepetan dosa paduka. Menika swarga menika boten saged digayuh. Napa mule neraka mboten rimaken kula kon. Pun. Niki pile tak cekeli napa sampeyan meneng dhewe? Kula cekeli dhewe. Ah. Waduh. Pun sak niki sampeyan mang meneng. Timbang kedawa-dawa perkarane ra rampung-rampung sampeyan mang meneng. Matos. Pun. Putraku wong jlonet begayutmu wonten timbalan kang dawuh Rama Dewaji sekawit pun Rama sparing dawuh ngupadi sisik melik kahanane
titi sing widowati ing samengko mapan ana ngendi? Nggih. Keparenga kula matur menawi lepat nyun sagunging samudra pangsami kanthi ora dadi baya mangapa. Estunipun menapa ingkang dados dawuh paduka sampun kula tindakaken. Bagus. Nalika kula nganglang bawana dumadakan wonten cahya cumlorot. Ananging tanblerengi. Cahya kala wau werninipun. Werninipun wilis. Wih. Lanjut. Boten namung setunggal cahya. Wah. Wonten malih cahya ingkang werninipun biru. Cahya kekalih kala wau malah kula waspadaken tumiba wonten ing negari Durawati. Wah. Kula sampun mesthekaken. Bilih Wisnu lan Widowati sampun antuk kekandanganipun. Kajawi saking menika malah kepara ujaring para winasis, para brahmana, para resi. Bilih Wisnu sampun nyawiji wonten ing nata Durawati Prabu Sri Bathara Kresna lan Widowati sampun sarira wonten angganipun Dyah Ayu Brata Jaya. Pramila kula sumangga wonten ngarsa paduka Rama Dewaji. Yo. Yen to wis cetha kabeh kegambarane kaya mangkono. Mula jeneng sira wis mangerteni apa kang dadi kekarepaning panjenenganing sun. Yo to. Nono niki. Menapa ingkang dados dawuh paduka kula tansah mangestokaken dawuh kawula nono. Putraning sun Begayetma kang pinunjul. Ngupati sirohing dunya Durawati kang pinuju ngupati sang Widowati pangestuku marang sira. Sawaca dawuh paduka samendhang. Aja tida-tida bali ento durung pinangya. Wah, sendika pangasane dawuh paduka kancan. Sing ati-ati, Ger. Kok lho nggih kancenge ya. Ganggu nih. Wah. Hei, para prajurit tawang gantungan kabeh wae. Ngemban dawuh pangandikane sinuwun Prabu Gurdakumara budhal dina saiki. Lumat sono bagito kito, tandyo! Tandyo! Thank you.
keng keng sarang gono kang sumiwi ong waroto tanpa selot waroto tanpa selot ut Paman Haryo menawi sampun kapetang pinten ari anggenipun Rama Dewaji linggar saking Praja Ndarati Paman hitung hari paman saklinggaripun Rama Dewaji dalah po Prabu kalau Dewa menika dateng Astana Gadamadana jih menika awrat sesanggemanipun awet kuncaraning Praja Ndarati menika kapasrahaken dening kula dalah paduka paman ing kamangka Praja Ndarati menika nembe nandang loro ayu paman nandang loro ayu paman nggih liripun kados ya loro ayu menika tegesipun sekedhik ingkang ngungkuraken nanging kathah ingkang ngayunaken paman nggih ngaturaken genging panuwun paman. Nadyan to mekaten ampun kendho anggenipun para prajurit jejagi paman. Nanging malah keporo dirapeti bebarisanipun paman. Nggih paman. Lho, menika sinten? Mangkahang gro sesum balindo bumi kunjing waduh rapet ono kumaluduk kuntur katok alim bak penyu kumambang ut pripun paman pripun wonten swanten mboten wonten atik kados entut e paman ah ambune parang padha entut kae dalah nggih paman menawi kula saged ningali paman awit kula tasih gembol lisah pranowo paman nggih menika saking wah menika saged ningali kang mboten ketok dados ketok ingkang delik-delik ngoten niku dados ketingal menika paman. Monggo menawi paduka. Panjenengan sekedhik mawon. Menika paman. Kados yang masuk angin menika paman. Pun mang. Mirsani paman. Ah, salah kaget aku paman. Ayo, lek nom pripatmu kuwi. Pribon paman. Sopo sing kandhonge entut kuwi mas apa? Parat. Yo, mangerti yo. Aku bangsane Jim. Para prajurit iku Jim Pri Prayangan. Lah dalah. Demit. Banjur iki bebarisan pok semene akeh iki sing mandhegani sapa iki? Mangerti yo. Aku kang mandhegani para prajurit Tawang Gantungan.
aku utusane Sinuwun Prabu Gurda Kumara. Begayatmu aku. Begayatmu. Saka praja ngendi kowe? Tawang Gantungan. Lah dalah Tawang Gantungan yo. Bali jeneng sira sapa kowe? Yen tambuh marang aku Putrana Tandrawati. Wisnu Brata aku ya Raden Samba. Dadi kowe Putrana Tandrawati. Ya pancen bener. Yo yo. Lah sing siji ge. Bringose sak kepo. Mripate menteleng. Ya nyawang sajak ora seneng. Sapa kowe? Wah, gembleger suarane. Tak takoni banjur duwe karep apa dene jeneng sira ngancik tlatah Tandrawati kene? Yo. Diwas kebenaran. Wisnu Brata. Yo. Ternyatane kowe iki Putranata ing Tandrawati. Pancen bener. Saiki linanono, aku arep matur ana ngarsane sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ha yen wis matur arep apa? Aku arep boyong rayine Dyah Ayu Brata Jaya. Dalah. Loh. Ora keparengake. Aku kaparingan purba lan wasisa. Ora bisa tak boyong kani sarana becik. Oh, bakal tak rubuhke Dorowati. Bos. Come on.
penagi nawe bece. Atol gendong kelawan ingwa. Nora urung dati bangke. Huspa, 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 huspa. Separat eh beko yet mok moro eh gal mok juwo ambian kaya wong jalur arep butuh menjangan mati ora bakal ora mundur sak kecak burung tekeng lampu tinggalino prateng seno wah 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 Wedian nglimpe godo genten yo. Ayo. Joget tak kendangi we. Ayo pacu tamparono katang. Kang pot kumingal sahot ayo wah wop we prang campo samnyong dali hus hus wah katet bileting godo ayo maju kiri parep wedian yo. Wah, wah, wah. Dayang kong mangun sang lidim hendang sanga cimijel lakunya ngedali wus. Saya watu parat. Ora bobo. Ayo, isi wani aku. Lah kok gadaku dadi cilik iki? Weh, kuwi gadaku. Balekke. Ijol. Iso. Mangsane godho kaya ngene iki. Ning tawang gantungan akeh iki. Iso. Loh, ijo. Piye iki?
Wah, siki. Eh, balik ki. Satrio kuwi yen nganggo godo, mungsuhe ya godo. Saiki gadaku balik ki. Saiki pilen godo iki sing kok pilih. Ayo gerak cetok, godo kencana kuwi darbekku. Siki. Oh, siki. Bener. Wah. Piye to ki? Kok geting aku mesti. Ora tak kon nutuk. Tak kon balekne. Balek iki. Balek iki. Kok jaluk bali gak tau. Ayo, Di. Ayo, tampar loro. Balas wae piye? Ayo, ayo. Isi ngeyel kowe. Wis ora duwe godho isi ngeyel. Oh, sedek. Mas, ayo masuk. Beranaku. Woi.